Mau enggak, Pak? Apa abi? Ijo. Iso berdek-dek milan. Tapi iso ngono tambah kecetane. Dipijet. Oh, kalah dipijeti. Sakjane. Kuwi tukang pijete kan mau kuwi spek melu. Tak kon pijet ati iki tau. Gak enak awake nek kono tak pijeti. Tak kenang ngresik ya, Pak. Nang mari ngono. Wong enak acara, Pak. Ono acara putune Akiko. Piye iki bareng ta? Hah? Melok ta, ayo iku. Hah? Nek Faruk ya wis. Ya wis dhewe. Yes, Pi. Yes, Pi. Eh, iki ku tek dhisikno sing iki sik, Pi. Iki ku besok-besok kapan. Oh, mboten dicampur iki, kalih ning mboten campur. Oh, iki ku hari kan pole garing dadi. Iki ki lebih jamake dhewe tegare wong telu. Engko pan kapan apa Ifat gak arep gak nunggu tek iki tak deket tek ai ya. Nggih. Ai sampean ge besok-besok. Wara. Wes, wes, salaman manis, salaman manis. Malu rene ning sampean cek pijet-pijeti. Ning gak sik. Rene, rene. Iki lancar. Heeh. Ayo ape murah. Wes yo, gak gelem ta iki. Sorono ta? Ayo. Gak gelem ta iki. Ayo. Aku gelem banget. Ayo mangan. Aku mau ndek ta. Aku gelem ae, Bayu. Iki lho. Sekolah iki. Mbak Ade tak tahan sik. Enggak mau anak ayahmu. Ibu ditahan sih. Ibu ditahan sih kan. Terus kata. Mater sunta we. Dalam? Malu mulai ngono ta. Ya jane ya pengin ngesane adekku ya, Nek. Wes kan istirahat nang kana. Mantur sale. Hari ini kabarnya gimana, guys? Nah, di daerah. Nah, dadah. Sini daerah, sini daerah. Sinar ya. Tutup sih. Mau acara mana gipen geng? Tapi di tadi masak-masaknya di rumahnya teman. Alhamdulillah. Inilah surat al-mustaqim, surat al-ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sidi al-Sheikh Abdul Qadir al-Jilani, al-Sheikh Abdul Qasim.